Aduh, penontonnya kayak kecamba utah. Ngerti kecamba mas? Oke, ya nurana lagi ya apa jenengane endi sing urun endi sing ora nyong ya ora weruh. Pengen pinter orang duwe guru. Oh ayai wakul kayu sapane wadah pengaron lumpak becak rodane copot bandane entong nggo kalah jackpot. Oh ayai janur gunung sakulon banjar Patoman mikul suket tiang tulentul senenge banget ora gudul-gudul. Oh rodane miring rasa kepenak mengko bengi maning. Oh